Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kawujudanan rahmating pangeran tumrapa dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung milah putri ingkang dahat kinurmatan. Rene sampun ndongkat ing tiwancinipun malah kepara mulur sawetawis menit. Kepara pahargyan sapekenan utawi boyongan sarta ngundhuh penganten anak Mas Sumartono SH kaliyan Nakjeng Sri Hartati SPD. Ingkang kaparingan asma sepuh Bapak Ibu Parto Soeharto dinten Kemis Wage 13 Agustus 2006 sinengkalan manis gumolong tanpa mangroh kawiwitan. Minangka sulusanipun ingkang gamung ugati inggih Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ing terang mriki langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh langkung-langkung dhateng Bapak Ibu pisan nun inggih Bapak Sastrowiyono sekalian sarombongan saking Padokan Bantul ingkang nuwuni rembag ingkang sampun samangke sampun anganti putra panganten sarimbit wonten ing Bait Parto Sudarman mriki. Salajengipun minangka panatacara kaparenga kula ngaturaken mentamaning adicara ing dalu menika. Makaten saparipuraning atur pambagya harja menika tumunten sambet dawuh pangandikaning srasahan putra penganten saking Bapak saha Ibu Sastrowiyono ing Padokan Bantul ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Ibu Dr. Anda Sulastriyati. Ndungkap adicara tandhaipun panampinipun Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sujatmiko. Paripurna adicara serah panamping putra panganten kalajengaken kanthi lelenggahan lan rahabi pakurmatan pasugatan sinambi midhangetaken lelangan campursari Nutilaras saking yuta niki ingkang dipun pandegani Bapak Sumitra. Para rawuh kaparenga samangke wekdal kula caosaken dumateng Ibu Dr. Anda Sulastriyati ingkang kaampingan Bapak saha Ibu Sastrowiyono ingkang badhe masrahaken putra panganten sarimbit. Sumangga.